Wis kalong. Sing tengah lah ya iki kiwa tengen iki lah ya bingung aku ngadep nandi ngono lho. Ngruno ae. Oke baik bolo. Rawame jare. Riyaya gak goreng kopi ngedep meja, gak no jajane. Aku heran ndelok prawan sumber nangka iki nek gak uman Joko uyel-uyel tanggane. Gak apa-apa dulur ancen wis jamane. Alon-alon ae banteren kok ambrol. Rukun gawe sentosan nek cedak gawe pinara ingkang sekeca mirengaken hitungan ana istilah tangga dulur iku digotong lan disangga nyiptakno kerukunan ayo gotong royong cak ojo sampe dilalekno perlune ayem bangsa sebab wong urip ijen dulur gak ana artine mulakno sing tak jaluk cok mikir karepmu dewe pas kesusahan opo pas riko duwe gawe lek padha guyub rukun mesti ditolong persatuan lan kesatuan ayo diutamakno perlune cek ayem bangsa lan negara nek sumber nampa
yakin lan percaya pamong warga Guyo rukun bebarengan bangun desa mula ayo aja dilalekno nek duwe tangga aja digawe gelo masyarakat ono berkah rezeki melimpah alon-alon cak alhamdulillah bengi iki main wonten desa Sumber Nongko Ngusikan Jombang amit sewu para ludruk Budiri Jaya matur nuwun rawuhe niki wau ten krobongane karya budaya seduluran padha-padha ludruk sak Jawa Timur kudu seduluran amit sewu kula niki tasik belajar nek wonten klenta-klentune gene di sepuro matur nuwun penggemare karya budaya Cak Samsu sak rombongan, Cak Jayu sak rombongan iki hadir. Ado-ado teko Gresik, Bu. Balong panggang mrene bot-bote ndelok karya budaya. Matur nuwun rawuhe. Niki wau kula kawit teko. Oke, Cak. Karo dhewe ya. Terus aku ngelak langsung dikeki iki lho. Wargane Sumber Nongko ku pancen hebat. Gak ngawur ora ditangkap kene kon ditangkap kene kapo kok. Oh. Alhamdulillah, Bu. Acara sedekah bumi, sedekah desa. Niki nek jenengan ibarate iki tumbas sabun. Tumbas sabun tegese napa? Tumbas sabun iki tegese gawe ngumbak klambi. Klambi ku nek dijarno sak minggu digawe gak diombak ya kecut. Padha ae desa saben taun mesti dibancaki cek desane resik. Ngoten desane dibancaki, ilang sengkalane, ilang belaine. Desane bersih malih, ngoten lho. Kula kawit teko, Bapak Kepala Desa. Model kok sentimen. Kula kawit teko. Bapak Kepala Desa langsung salaman. Loh, Mas Putra nggih. Kula kawit teko dilebokno ten rombongan, Bu. Ten rombongan kula disuguhi semangka. Semangka lawek ngono. Mari ngono maneh buah-buahan. Dia kayak apel iso abang-abang kaya bibire wong kene abang-abang lawegi dikae maneh anggur dadak anggure tau wecut ya apa maneh wong anggur sak mene-mene disogono ya kewecut jajane dikae onde-onde mangan buah marang mangan onde-onde dadak sing teko onde-onde sak semangka. Aduh. Lah iki gak kloloten arek pagelane kaya ngene iki. Onde-onde sak semangka lho. Kan bayangno ah. Lho gak ngolu mangan lho iku mau gak sampe entek kok. Tapi hebat. Warga Sumber Nongko alhamdulillah hebat. Nekano karya budaya. Ngitung bulan Juli dangdut Cak, alon-alon aja. Ayo dioket hancurit jarine wong ben.
Good morning, selamat pagi. Jangan ditinggal, ikut don't forget me. Aku kenal cowok teko Australia. Pikir tulisan I want have to see. Mereka biyen dhek tau janji nek ono pasti ayam disambangi. Tak apa kenang bandara landing teko merpati. Mudun aku dirangkul terus aku dikepiki. Tekap semanten hitungan kula monggo pinarak ingkang sekedhik. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong durung wis munggah. Aja nyerot ae, Po. Putra. Halo. Ya apa kabarmu, Rek? Ya apa sih? Kau niku salaman dijak kepethuk kanca kok, Cik. Semangati tapi kemendukuren, Dik. Kemendukuren awak. Kurang menisor. Kurang menisor. Ya apa? Ini rai hamba. Balenono. Wis salah. Roa. Lah yo. Halo. Aja diunyet. Aduh. Lapo. Jono titik tak tambahi 5.000. Kok sadono iki tambahi 5.000? Sing enak ngono lho kaya latihane, Mang. Ya apa kon iki? Sing enak, sing tepak. Putra. Halo. Lah iya. Lho, lah aku gegem kono aku iku. Lho ya apa sih, Rek? Wah, lali. Kon nek latihan iki teko ta lah. Lah ya apa sih bener iku? Tangan, kanan, kiri, sikil dhisik. Sikil dhisik ya. Ya ngono kuru ono. Putra. Halo. Apa kabar? Baik-baik saja. Ini lho. Lah. Ya apa sih, Rek? Iki brutu, Dik, brutu. Lah sing bener iki ya apa? Mari tangan kanan kiri, sikil kanan kiri, kepala baru bokong. Ngono lho. Yo. Sampai pegel rek aku rek. Ayo. Halo. Rek, suwe gak masuk. Yo. Lho. Lah. Wes ah. Ajur. Lho. Aku kelempoken dikai ngombe Pak Lurah. Dikai apa kon? Oh. Ono aqua, Dua. le mineral, Mineral. kelep, abdes, Ardes. ono apa iku jenenge? Komo. Terus pokoknya banyu putih tok pokoknya. Banyu putih gak ono mereke kok. Lah iya. Lah kon lapo le mineral barang. Loh, sumber nongko, Dik. Ya apa kon karo ngidung mulai kae tak rungokno kok gak ono nyeritakno sejarah lan riwayat desa sumber nongko. Tapi lah aku wis nyeritakno nek main nang kene acarane sedekah desa lah ya ngono sih. Iya, sedekah bumi itu kan termasuk uri-uri budaya. Kudu ana ro sejarah lan riwayat supaya dingerteni karo generasi penerus. Lho, sinau. Kok bengi iki mletik untukmu. Oh, meletik wong mari kobong kok. Oh, beres. Baik, saudara. Loh. Lah ngono. Kudu ngerteni sejarah meneh cek ditanggap maneh. Kok niku ngomong ae. Kaya ero-ero sejarah kene. Loh, aku sadurunge budal rene sinau dhisik. Minimal goleki gek Yusuf. Yusuf kakimu sempal ngono ah. Iku lho sing disyuting iki lho. YouTube gendeng. YouTube ya.
Kandhani kok. Oh. Gak pandai kon. Kon gak izin disurak ngono. Lho, kaya apa isin aku lek isin gak nggodhok lan. Lah godhok apa? Ya ge omah. Kon terus sejarah kene. Sejarahe. Ya apa kira-kira? Desa Sumber Nongko gak moro-moro gedhe ngene. Biyen asale iku teko sing babat alas iki ana mbah-mbahe dhisik. Ana leluhure. Ya. Asale wong siji babat alas gawe panggonan, gawe omah. Sak keluarga. Ya. Jenenge duduk Sumber Nongko biyen niku. Biyen apa biyen? Sumber Babal. Sadurunge Sumber Nongko. Sadurunge Sumber Nongko iki ana Sumber Babal biyen. Polahe wong mek titik. Marune berkembang tambah akeh. Dadi sak lingkungan sak RT jenenge diganti polahe wis akeh, gak Sumber Babal. Diganti apa? Diganti Sumber Kluwe. Sumber Kluwe. Sumber Kluwe. Terus Sumber Kluwe tambahke dadi sak pedukuhan, dadi diganti maneh. Mari dadi Sumber Kluwe, dadi Sumber Tewel. Oh. Nek ngono mari ngene ae diganti maneh. Diganti apa? Teko Sumber Tewel dadi Sumber Lodeh. Lho. Kok disebut Sumber Lodeh ya apa sih kok? Lah kon lapo tewel-tewel bareng mbok katutno iku. Lho lah jurusane ngono Sumber Tewel, Sumber Nongko. Iki saiki dadi Sumber Nongko. Oh. Sejarahe yo. Saiki sing dadi lurah, Pak sapa mang jenenge rek? Sopo? Pak Oke, agak. Pak Sumartono yo. Sopo? Hah? Mari Wis aku. mari cak iku mau. Sumpah mari. Wis iku mau wis. Mari. Iki Iki kok lek sampean kei ngonoan, gara lali kabeh. Kon mek bedem ya apa? Aku lek bedep yo apa? Oh, iki cek gak lali. Lah, Tak tutup nih cerita. Siap. Lho ngono. masukan teko bola-bola sabu. Yo, Ya, selawatane diakehi. diakehi. Siap. Pak Lurai, Heeh. Pak Sumartono. Sesuai dengan namanya. Aku malah krungu kabar. Ya apa? Acara koyo ngene sedekah bumi. Sedekah bumi. Gak narik urunan blas nang masyarakat. Mosok wae. Lho, dibayari apa jare Pak Sumartono? Mosok wae. Lho, karo kon. Takono. Berarti blater iku. Belajar kewer-kewer Pak Sumartono. Nyocokno ambek jenenge. Jenenge Sumartono. Sumartono. Terdiri dari huruf-huruf. Iya. Berarti singkatan termasuk. Singkatan. S U M A R T O N O. Ya. Nah, ono artine. Sik artekno sih. Sumartono diawali dengan huruf S. S. S iku artine semanak. Oh. Grapyak Grapya. sume. Dadi Pak Sumartono iki grapi ambek warga-wargane. Iya, sume murah senyum. Unggul. Prestasine akeh. Heeh. Sembarang nomor 1. Iya. Wonge satset wat-wat unggul. Oh, Pak Sumartono unggul. Sumartono S U M. M. Merakyat. Iya. Gak peduli ambek sapa wae, selalu didekati dan dirangkul untuk menjaga persatuan dan kesatuan. Loh. Gerahan iki kon iki mau. Ya. Kon masih mari ngombe mbek arek-arek mang dadi mletik utawa. Lah ya apa kene iku? Oke. Betul. Tak dongan rezekine akeh cek gelet nang Plodok, Cak. Ya. Oke, tetep oke. Ngelompok Sumartono M. A. Amanah tegese. apa yang menjadi program pemerintah dilaksanakan, tidak ada yang dikurangi sedikit pun. Sumartono. Gak ngono kok cek dawa-dawa sih, Lah jenenge ya dawa. Iya. Kon golek-golek to ta iki, Mas. Lho temenan, demi ngene. Demi apa? Ya demi yang di rumah. Gak asline kondongane wonge munggah sih. Iya. Lho. Mari M, A amanah, R religius. Tak singkat ae. Iya. T tertib, disiplin. O orangnya baik. Wonge apik. Ya, Ambek warga-wargane ya ambek apik. warga apik, ambek sapa ae apik. Heeh. N nyaweran. Kon koyo ero Pak Sumartono nyawer. Lho ya apa? Apa maneh lek waya dagelan ngene iki. Kon gak percaya lek Pak Sumartono nyaweran? Gak. Entenono dilungkas. Terus. Entenono wong lak munggah.
Nandi wong iki rek? Gai. Oh iku lho. Gak ngene lho. Lho, Pak Sumartono iku nyaweran. Nggih, Pak, nggih. Nggih, ndi wong iki rek? Endi? Waduh mosok kekancingan gek jeding rasane wong iki. Oh, apane wong gak munggah kok kon munggah. Jare Anjene- nyaweran. Jenenge wonge merakyat dadi keliling nyakit mang. Dadi aku kate ngomong ki yo iwu bingung. Ngene iki biasa lek tanggapan. Apa maneh ado. Bojoku sok melok. Lah ngapa iki gak melok? Loro. Mari tak periksakno nang dokter. Oh, Esuk kan tak go nang dokter. bojomu lara. Iya. Terus? Bengi gak iso melok. Lah jare doktere lara apa? Lho sing lara bojoku, dokter iku gak lara. Lho, Iki apa sih rek? lah iya Wor. Bojoku Mari bojomu lak lara. Tak gawa nang dokter. Lah iya jare doktere lara apa? Dokter iku gak lara, sing lara iku bojoku. Ya apa sih, Rek? Iki apa sih? Bojomu lak lara sih. Iya. Lah iya kon mang iku nang puskesmas ta nang rumah sakit. Nang prakteke, nang prakteke. Sepedaan. Iya, Mari- ketemu ambek doktere. Wis ketemu. Wis. Wis diperiksa. Wis. Lah iya jare doktere lara apa? Lho dokter iku gak lara, sing lara iku bojoku, Tra. Kok gak ngrungokno wong cerita anjene. Lho sik ta lah ya apa sih Wor? Maksudmu iki apa sih? Bojomu iki lara apa gedeng-gedeng? Oh, bojoku lara apa? Ha iya. Bojoku lara udun. Oh, lho. Oh, atasane udunen mbok gonang dokter kemenyekmu. Lho, ya apa lek gak waras? Dadi infeksi ya apa kon? bahaya ya. Wah, aku suami yang bertanggung jawab. Mari ngono ya, apa mari ngono? Akhirnya teko dokter iku oleh pil ambek oleh salep. Heeh. Sing pilih ki oleh 6. Pilih oleh 6. Oleh 6 dikon ngombe. Esuk loro, Iya. sing loro awan, Loro awan, sing soro lore. Sing esuk loro. esuk loro, Terus sing loro awan, loro awan. sing soro lore. Cangkemmu iki lho, Wor. Cangkemmu dhewe. Kon susah kaplok nang kene Kon kaplok. iki kerenge sih duduk itu waci kerenge. Cangkemmu aja blesetan lah. Sebelah apane sih? Oleh pil 6. 6. Nah, Sing esuk loro. loro. Awan dikon ngombe loro. Loro. Ah sing soro lore. Nah, iki. Sing sore ku ya loro. Iya, sing lore soro. Lho. Sing Sing loro sore. sing soro lore. Cangkeme apa? Sing sore lore. Lho, keliru. Keliru. Ya. Sing sore loro. Lah. Lah iya iku. Ah iso anakku ae. Iku pilih. Oh, kon ngomong pating pecotot. Anjene kon garai gupu ae. Lah kon aja ngomong ae makane. Salepe. Dewe. Lho. Pacare. Pacare kon lu apa sih? Duwe olehmu nrimo enak saiki nglali. Lho, sapa, Pak? Kapan nerima duit teko kon? Lho, lah 400 iku. Kapan? 400 winginane kon sambatan gember mekar. Wah, kon aja bahaya lho kon. Lho. Duit apa iku? Iku duit panjer. Aku nrimo lodruk tanggapan lodruk. Sik, Pak, sik, Pak, sik, Ya Pak. apa sih? Sampeyan nyetor duit nang iki, ngono ta? Lho iya tak kei duit arek iki tak jog. Oh, nanggap lodro. Nanggap lodruk. Jare kon gawe nyaur mekar. mekarmu iku kon tak bayari. Tak Iya. DP kon. Kon iku di DP, Wor. Kena Loh. budal dinteni kendaraan iki Lho kok wis entek duwike. Ya Ya apa kon apa iku? sih kon? Iki kari nyambut gaene. Iya. Wis aku gak melok aku ngelu aku. Lho. Tak Kon wis sodok mari ngene nrimo kon. duwike ya gak Duit melok. entek kok gak melok. Gak oleh digantekno. Ya aja. Alamate ge endi? Lho, alamate ngene daerah kiwa tengene sumber nang. Kon ngomong jarene tanggal 1. Saiki tanggal piro? Tanggal 1. Oh, padha ae. Nah budal. Aku budal. Pak, Iya. aku katut agak, Pak. Lah kon tak kei 200 iki kok. Oh iya ya. Iku ya duit panjer berarti. Panjer. Berarti aku melok lodrok iki. Iya. Ya wis nek tak tututi. Rono dinteni kendaraan ya ora arek-arek iki. Sembrono ngene. Ngene lak mali delokno wong aku. Gak tau sing nanggapi cerewet, njaluk panggung tingkat barang. Ya apa, Pak? Iki jam piro? Lho. Lho, kok iso durung teko iku lho. Lho, ngeten lho, Pak. Lodruk niku budalke jam 12 awan. Treke mancep Mogok ngono. mogok. Lah itu urusanmu. Aku ki nanggapi dinteni penduduk sakmene kae kepengin roh pentase lodrukmu Lho, sampean mboten usah kuwatir lodruk kula setahun sak wulan niku tanggapan 50 terop lho. sak wulan tanggapan 50 terop. jebul lek. Aduh, niku
saiki kaya bengi dinteni penonton sak Mriko niki wau kan 3 trek. iya Sing kalih pun dugi kantun sak trek. 3 trek Nggih. piro balane ludrukmu Alah mboten kathah mek 400 mawon kok. kon kate demo ah goblok iku ludruk golon 400 400 mawon lho, Pak. ya bareng iki gak apa-apa masih piro-piro tak tanggung Nggih wong nanggap ae. iya iki wis jam pukul wayahe ngremo iki Mumpun niki. ya iya Ngremo niki, Pak. ya iya gak tuh saiki bol Nggih. Niki disiarno. kon biasane tanggapan ya apa bol Lho mboten mesti. Kadang sing duwe gawe mboten atik njaluk disiarno. Metu dhewe-dhewe ngoten. ya kaya biasa iku lho bol Oke. Haridin yang mari kita ngomong apa Haridin ya apa keliru pun jundu-jundu awak. hadirin Nggih. hadirin Apa? Derek oleh jundu rek. Hadirin yang berbahagia, malam hari ini sambutlah pentas seni tradisional asli Jawa Timur, Lodrok, Cekintung, Balik Cengkelat. salah be Aduh, gawe jeneng liyane gak iso ah. sakit Pak. Untuk cekintung balik cengkelak itu untuk kene balik ya gak pentas. Karena Cekintung Balik Cengkelak dilokno sing duwe gawe. Malam ini Lodrok Geruduk Masa akan pentas untuk memenuhi undangan dari Bapak. Ya apa lo tergeruduk masa kate demo ah. Cerewet, derek wong iki. Gawe jeneng lo sing pantes ngono. Contone kaya Budi Wijaya, karya budaya, karya baru. Oh ngoten awak. Ya iya. Ewo ni rek iki. Ewo. Anjane wis rada sepo. Malam ini Lodrok apik budaya. Apik nggih. Apik. Apik tapi kok nek lo terbuka apik tak suka. Lho sing penting enten budayae. Iya. Nggih. Apik budaya akan menampilkan satu buah tari khas Jawa Timur, ngoten awak. Iya. Tari remek remo. Tari remo. Dublek aku niku.
aja ombo-ombo suwek to. Bekake aja ombo-ombo. Kayak temenan rotone. Roto temen iku. Koncone sing ngremo pengremat terbaik lah. Keminggiran oleh longgo. Polo. Oh ya iki sing nanggap ana sing makili. Iki mang piye ceritane kok sampe koyo ngene kok piye ceritane kok? Saking senenge nanggap lodro. Iya. Longgone gak ero lek pinggir iku kali. Oh
Atik sumu jegur nang kali. Aku enak turcet ngomong iki kalau bambu kok jare nanggap lojok yo tiba jare. Lah iya saiki wonge ngono ya peno sing nanggap ya. Lah iki piye dibae? Mak piye ceritane? Jaluke Joko Sambang e. Oh, Joko Sambang. Ya saya cocok nang. Ya lek Joko Sambang aku ro, Pak. Aja minggir-minggir. Kayak mbakku tak kamar kono. Ah, cek remo, Pak. Kene lho, Pak. Iki kremo ah. Remo. Enak Dik remo Dik. Nek iki roto gak apa-apa sing nom. Iya iya, aja kaya roto Dik. Wah. Dewa. Dek jaga apa? Gedok. Iki gedok mikir Dek, mikir lho kene lho mikir. Mikir kene lho mikir. Lah, iki mikir Dek. Kadoan awak. Ya iya ya kedua Dek. Nek tarungane mereka suarane. Aja nyocot ae ta lah. Dek. Iso ngedum kakak jane iku. Ngedum, Pak. Kok koyo ngono iki dunge iku lho piye kok? Apa? Lho lek ngedum karep mulane ngedum gak mesti gagah ngono kok takno. Kurang gagah. Lah iya. Suarane kurang enak kok. Aku nang gak perlu larang lho, Dek. Iya ya, Pak. Salam taklim kula katur dumateng pamirsa sedaya. Suaramu kok enak. Kalau belasan nanti Dek iku, Dek. Kawan ini bawa dicegur. Sugeng mirsani kasenian kula lodrok apik budaya kang paringan nomo nggih moga-moga nggih hati-hati awas tiba pun mingglik-mingglik nggih masyaallah matur nuwun lho Waduh, iku dia mau nangis dong. Lah kene mau kono boleh. Kok dadakno. wah wereng e wong iki wae Larang-larang ya, dadakno.
luar malih saran saha pemangge kang diutang make cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun Nek mari krama iki piye? Mantun ngremon iki lakon, Pak. Oh, lakon. Nggih. Datokno, Dik. Ngoten langsung ditokno ngoten mawon. Nggih, lakon iki Joko Sambang. Erek sing dadi lurah Bila rek, metu rek. Ya gak apa-apa. Nek macake ngene iki. Ngene, Dik. Awakmu lek macakmu hodengmu kaya ngene iki. Iya. Awakmu dadi Lurah Abilawa lho iku lho. Lurah Abilawa. Aku dadi lurah. Heeh. Ngono ah. Iya. Aku balik. Sing gorong kenalno, sing gorong tepungno, ya aku iki Lurah Rabilawa. Kliru goblok. Ora Lurah Rabilawa, kok nek duwe anak codot kon. Lurah Abilawa. Oh, Lurah Abilawa. Iya. Ya aku iki Lurah Abilawa, jare wong iki. Kok aja kadene wong aku. Aku ah. Gak kaya sing kejegur kali mangancene wong iki mang seretan. Ancene nanggap yo pinggir kali. Sakjane yo apik sing iko mang, berhubung iki sak pethuke tak seret. Yo aku Lurah Abilawa. Ngono ah. Liwat sampean liwat aku dadi polo, lurah lho iki pemengan liwat to. Iki ngono manto nyemak tak pecok gulune arek nyemak iki. Lho kok kono ya. Tangkeme. Wis kondang kaloka kadolondoro. Ana paribasan, Lurah Abilawa liwat pating bleber, pating pencolot, awang dikancingi gedhe, tuwek. Luar anem mlebu omah awang ditutupi. Karone aku tau gendeng. Goblok. Ora kok ngono, jangkrik. Kok keliru wae. Ora kok aku tau gendeng ngono ora. Tangan kanane londo. Oh, tangan kanan londo. Iya tot, ngono methiti iki jobmu. Kon wong kene dhewe mlete, gak kaya sing kejegur kali mangan kene. Ya aku Lurah Abilawa, tangan kanane londo. Ngono wae. Iya. Ora ngono sih. Ngene iki disyuting sakmene kae iki lha apa nglompok kok kono ku ndingki wong 1 2 3 4 5 6 7 8 9 YouTube kuwabe iki sing nyemak ngono. Matane ngono. Dadi lurah tadi sponsori. Sak senengku ye. Gak wurung sing dadi nanggap mangya kejegur kali. Aku gandrung karo Sutina. Sutina. Awan bengi aku angen-angen awakmu Dik Sutina, nandi paranmu Dik Sutina. Wah, Apa, Kel? sing dadi Sutina itu. Lho arek, Mang. Lho, ya apa cerek gane Sutina ta iki? Lho arek genok ta? Lho, ya mbolo
Lah sing nanggap ya apa kan Sutina tagak. Lek sampeyan rene Lek. Iki ngapunten Lek, kene. Kono aja tolak-tolak kon tot. Gak ono piye. Kon iki sing nanggap lho. Iki cerita iki lak jalukan Mbah sampean. Berhubung Mbah sampean kejegur Kali. Dadi sing makili sampean. Sak kenek-keneke lah iki aku njaluk sepuro. Sing dadi Sutina iki tanggapane keng leteren kakean tanggapan saiki gering. Anjir tak gak jadi glangsing kabeh. Ada. Kon niku nanggap apa? Karepe. Ngene, lek iso aku nyele Mbah sampean ya. Mbah wedok iki lho. Gelem mak iso wonge. Lho ya diuruki sih. Iso ah. Kira-kira mbane ki ayu. Wayu. Temen ah. Ayu aku ro. Karwane tak garape. Kakekmu ngono ah. Pombah loro mari kene loro gak sekali garap. Apa mumpung mbahmu kejegur kali bojone tak perkosae. Jawa ya bapak celun. Tak celuke kok. Ya celun. Iki sing nanggap oleh sarungan riwa-riwi tak dupak dhewe konku. Arek jare. Oh. Delokon. Diron sing dadi nanggap tola-tolek ngomong apa aku iki kok. Mbak, rene Mbak. Rene. Oh, delokon. Awakmu kok nyeluk-nyeluk iku lho. Ya iki MBG. Ika ludruke kurang dadi Sutina jarene. Sampe gelem lho Sutina, Mbak. Lho, aku ya gelem ya tambah apis sing ngono iku ta. Oh, cocok. Temen ah. Ya temen ta cek gawe ngeramekne desane kene kok. Gelem. Nggih. Ya pun Dek. Pani Dek kono. Ah. Iki ya. Iki Sutinae. Ya iki seger wae. Mbak. Lho Mbak tak. Ya Mbak kapok lho. Ala wong kejegur mang rupane yo glecer gede kok babat ah. Sing wedok tak perkosae. Iki dadi Sutina. Sutina. Ya wis tetep Dek. Sutina. Manuto Dik. Manuto karo aku wong ayu. Aku wis gandrung kapirangun karo sliramu. Rene wong ayu. Ini yo tak perkosa gandul-gandul. Enak iki timbangane. Dadak perkosa kakekmu ngono ah. Dadak lho. Aku sebarang tawar soalnya masih ngene iki yo doyan timbangane tuku. Ada gelem, Mbak. Kulo gak Jawa. Ada gelem. Gak gelem ta iki. Iki ngono epo-epoke. Ada gelem kena muri-muri ngono. Muri-muri. Dadi aku gelem ya apa? Ayo meteng ngono kok tambahan. Alah, gak gelem ah iki. Sepurane ya. Lek nggo lodrok iki digarap supaya ketok kaya temen. Ngono ta. Tadi masih dirangkul ngene ya, gak temen Gak masih kene lho. temen. Kok kono kan kaya diambung. Lek diambung lek nah iki diambung. Gak temen. Ya wis gak ngono. Ngene lho, sumungguangane iki ketake lho kaya ngene iki lho. Ngene iki yo. Lho, Gak temen. Enggak, tapi ya nemplek. Sutina. Manut karo aku ya wong ayu. Sutina. Apa? Ayo. Melu karo aku. Melo nang ndi? Tak pek bojo. Dipek bojo. Sutina, kok nek gelem karo aku gak gelem karo aku. Apa iki sing tak gelem? Apa iku? Setan kober. Iki gak gelem mlebu nek gorong mangan daerah. Daerah tur darah. Darah. Darah dari wong iki. Ada darah wong iki. Darah. Sutina, Apa? manut karo aku wong ayu. Tapi bojo. Ayo, manut ora? Ayo. Ayo. Sampean iki lho, aku ketika mepek bojo. Yo. Bojomu dhewe mbok lebokno Pak Kunjaran kok aku kate mbok pek bojo. Bintoro mergo kual gawe ku gelem manut ora? Ya gak ta. Ayo, gelem ora? Aku masih wedok daden-daden ngene tawar ae. Aus e. Pokoke ya seperti tawar. Nek mulai gak gatel berarti tawar. Sutina, paribasane mlayu kaya kilat paribasane. Tapi wedok bakal keserimpet karo jarike. Lho. Lah kok nang gurine balik desa. Leren Sutina, bakal tak perkosa. Kok didiacok Mbah kapok kono sakno. Bamu lho wis tele-tele. Dadak lo perkosa. Diuber kok nang piye gak sampe. Kon ngrusui tok tak kuwaplek pisan nggo. Sutina, entenan aku, Dik. Piye
tulus iki kan lho. Pun, manten nyok napa? Lha ya empuh sampean iki. Sampeyan mboten semerap. Gak arep belas. Lah, mlayune Sutinan iki Joko Sambang dugi. Oh. Sing dadi Joko Sambang rek. Ayo betul, Dek. Wis suwek. Kok wis suwek kakekmu ngono ah? Lah ya apa? Wis suwe. Wis suwe apa? Wis suwe anggonku Tapa Brata ana ereng-erenge Gunung Penanggungan sing suwene 40 dina 40 bengi. Ngono ah? Ngono ah? Buntas tapaku aku oleh piandel sing diarani tumbak blereng wedokan. Tumbak blereng lanang, Dek. Iku apa anjene kok ngene kok? Oh, blereng lanang ah. Tumbak blereng lanang. Oleh kumudun ana ereng-ereng Gunung Penanggungan mulih doleki emak karo bapak. Mak Sutina karo bapak Bintoro gak ana nang omah. Nang ndi parane iki? Niki yo napa, Pak? Ayo, Dek. Pak wis metu mayu-mayu rek. Oh, Sutina mlayu-mlayu. Sutina mlayu-mlayu rek, Sutina. Ayo meteng kok pedhok rangkul. Iku malah pedhok rangkul ayo ajur mbahku iki. Iki ibuku ta? Iya iki ibuku. Wah, nemu rek. Loh. Balik maneh. Bejat lah mbahku iku. Terus siapa lo? Ayo apa sih? Ya sungkem aku. Alah sungkem ta. Ndi ya pendekar iki kepethuk mbokne iki sungkem. Kon modelmu koyo geragas ngono ya. Nemu. Nek jare wong biyen. Tak kira bae kulino. Mbok. Aku Joko Sambang mulih, Mbok. Iya. Sungkem gak ngono goblok. Kan kok betah wae taune betah kan sungkem ngono. Kon rewel ae. Kabang dhewe. Kok nyabang dhewe sungkem ya yo. Gak dadakno sungkem duyul-uyul. Apa kok salah? Dilebok-lebok Sungkem biasa ta? Iya, Pak Dakno. Mbok, aku wis buntas tapaku, Mbok. Ana Iya. Gunung Penanggungan, Mbok. Iya. Saiki aku mulai, Mbok. Iya. Mbah gak tau ngene kok ngene iki. Gak dakno. Apa kok dodol kok iku lho. Gak Jawa kan iku lho. Ya kok kebiasa sungkem ae. Pusaka kok buak-buak ngono ku padane topone iki suwe. Sampeyan lapo mlayu-mlayu, Mbok? Iki mang aku diuber Oh. karo Abilawa. Lah sebabe apa sampeyan duber karo Abilawa? Aku ganti dipek bojo. Loh, kok kebacut temen Abilawa? Ya iya ya apa lho iki? Lah bapak nang ndi, Mbok? Bapakmu ning mburi lho. Loh. Bapak iki posisine iki lho nang ndi? Ning Pagunjaran. Loh, lah kok iso? Di penjara kok iso? Lah mergana Abilawa iki mangkate ngepek bojone kaya aku iki dipek bojo. Bangsat Abilawa. Wis seru duwe bojo kok dikarepno iku lho. Nah, iku. Terus nang ndi Abilawa saiki? Mbok aku mau diuber. Abilawa uber-uber, Abilawa. Abilawa uber-uber. Abilawa. Loh, kan? Ya apa rek? Gak tau mediakli. Ngono ku kok Bogel. kok kudu bokel ya nek mbok omah kanca nek ngene iki masalah. Oh dadi iki dadi lurah. Udah yo terus digawe kowe karo ngono delok. Ngomong so ah. Ya mojo. Suwe. Aku dadi lurah. Oh, suwe kon dadi loro. Ya wis suwe. Aku dadi Joko Sambang. Kon dadi musuhku ah. Musuh ya. Temen Rasane wong kan kudu dia. Ya apa sih, Pak? Ya Eh. kok kecelok delok ngono lho. kejem iki timbangane Pak Dene ya. Lah iya. Dungan pademu kecemplung kali mbelanimu sampe koyo ngene.
Arek. Lah apa mbakmu kok cemeyok kali? Lah apa mbakmu kaya wong iki kene-kene itu aku iki lho. Wah, ya gara-gara itu. Biasa tuh gua son dadi mbak. Lah iya. Lah iya. Ya wong. Ya sembarang. Ya. Ya mau apa? Lu sembarang. Kon sapa kok? Joko Sambang. Aku Lurah Bilau. Heeh. Wis seru kok. Wis seru. Ya wis. Eh. Ya apa sih, Pak? Ya apa sih, Pak? Kok salah. Masa kecil ketuane lho kok meneng ya. Ya apa rek kon iki lak male isini-sini jenenge Lodrokku, jeneng Lodrok tak tulis apik budaya. Iki dapate apik. Mainmu cek apik Salahmu main pinggir kali. Ayo. Lho tapi gak apa-apa. Lodroke apik, kemangan sing gak sing apik. Ayo. Ngene lho. Apa? Lek wis kepethuk ngene iki, gelut geger tantang-tantangan. Oh, tantang-tantang. Gelut ya. Ya, kon sing tantang ngono awak. Yo. Ayo. Lha apa? Ya, Kon kok sak karepmu dhewe kon. sak karepku lho. Gak urung wis bayaran. Ya apa rek? Tantang-tantangan deng. Tantang-tantangan ah. Iya. Ngomong ngono mesti bayaran wis lho. Bapak mbok lebokno pakunjaran Wis seru. bot-bote kon jange ngepek Rabi Maksutina. Aku rasane atiku Joko Sambang nek Rosutina mlaku karo Bintara celekit rasane atiku. Kon roh nek Maksutina iki wis duwe bojo. Sapa iki? Ero, Anake Joko Sambang. awakmu anak. Yo. Aku calon bapakmu le. Oh, Hah? oh, Nek ngono ayo gelut dina iki. sak karepmu Ayo. apa pedani. Dicublos kene ya. Kon mati. Aku mati ya. Iya. Saiki. Sing mati, Pak. Yo iku mati, lurahe mati. Yo Pak yo. Tak telak lo. Yo. Aku mati iki. Mati. Mati kok ndi? Kono. Aku mati. Kali kono lho. Ya apa lek enak supaya matimu tenang ya. Ya. Tak jegeno kali ngono. Ayo kali kono. Nuruti sing nanggap Mang. Aku tak mati ya. Yo. Mati. Aku mati. Aku mati. Ngono ah. Mati yo meneng kok aku mati. Kok Le. rokok. Aku mati ya. Mati. Mati. Aku mati saiki. Aku mati. Lah iki piye Pak tulis mari ngono? Pak Lurah Bilawa mati. Lah, lek Pak Lurah Bilawa wis mati, londo gak trimo londo moring-moring. Tak ono londone. Sampean apa sih nyeluk arang-arang? Ayo, Ndo. Sugeng. Putra, Napa kon niku? kon nututi jare gak nyang. Nang Masalah. Iki ngono jenengan jangkrik. Apa padahal pun kancan isu. Kanca ya, Pak. Putra. Kok jane go omah, ane go dhuwur iki yo. Oh iki londo iki. Dok yo piye ngono kok gak ono. Aku kelangan. Tanganku gak ono. Iki lho apa celuk-celuk. Lho, mangono ngene ya. Ono ngene. Terus saiki lho kok gak ono. Lah iya, ini klambimu kegeden. Lho. Iya. Wah, ngono kok. Hancur. Iya. Aku belondo. Belondo aku. Ngono, Pak. Belanda. Belanda. Hahaha. Aku Belanda. Helmku gak ono Ono ngelondo kok kopiane ku ya apa? Aku londo rojiune mari salat aku. Londo kok gawe kopi kan. Aku londomu alap. Iki ya apa iki, Pak? Iki mungsuhku, ah. Londo gak trimo mergo Lurah Bilawa dipateni karo Joko Sambang. Ah. Moring-moring. Aku gak terima. Aku miring-miring. Moring-moring. Iya, muring-muring kecemplung kali. Kon kok jembas ketemplung kali kok tak dupak. Kon lho jemek kabeh kecemplung kali ya. Aku iki keringetan degedeng.
Oh, keringetan tak kira kecemplung kali mau awakmu. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Kok iku nantang aku? Ayo iku nang geger Oh, ngono lho. bae mulai. Aku tanggapan pisan iki bejat cangkemku. Aku lek mari dibayari kudu mulai ae. Apa karepmu? Karepku ya mulai kok. Mulai. Tantang-tantangan gelut. Oh iya. Ayo bergelut dengan aku. Aku adalah Belondo. Tak tembak ku. Kon lapo Kon ku iki apa? Iki pel-pelan e. Lah lapo kon go pel-pelan iku? Loh, mang sepetul mang. Dijoli arek-arek mang. Wong lodo kok go pel-pelan. Kowe tak tembak. Tembak apa wong pel-pelan? Oh iki tembak teman. Tak tembak. Ku balik celuk. Iya. Ngene nembak kon dhewe kon sing bongko. Iya, karo aku. Mencuri tare. Ayo, karepmu ya apa? Kowe mateni Lurah Abilawa. Kowe tak tembak. Dor. Gak mati. Dor. Gak mati. Mati yo ta. Lor, Kon nyelok lodok pirang tahun? Sik oleh 3 jam iki aku. Kon kok iso nembak londo kok dor? Dikandani aku saiki sabar. Sajake aku mualaf malah nglakoni masobirin aku. Ya sak sabar-sabare, gak ono bedilmu ni. Dor. Dor. Aduh. Ojo minggir-minggir. Aku terkejut. Ojo minggir-minggir. Ben tak tanggap nang nggonku, main di jero kamar. Ayo. Karepmu apa? Kowe orang tak tembak. Alah lodo kek cakep. Aduh, telusupen goblok. Aduh. Aduh, wis. Aduh, Lapo. jemek. Kemeton. Mati. Wis, Wis mati. mati. Kita dorong lah ngono. Wis, mati ya wis. Ya, mati aku ya. Kon kok iso putus asa ngono model. Loh, jare dikokon mati. Kok sing temen nglamet tembak cek dhuwur ngono lho. Dhuwur. Wis mati kok nembak. Iya, wis mati ketuae. Goblok ketuae. Blok kuwi lho. Ketua gak tau dadi ketua. Wong wis mati kok nembak aku. Lah iya, tak kandhani wisan. Kon nek nganggur di omah iku latihan dadi ketua ta lah. Oh, goblok. Aku mati ya. Yo. Mati aku. Siap. Kok matean ngono? Iki mang budal kari limang Gak wah. sanggup ces aku. Ora. Wis mate. Gak jugur kali aku. Alhamdulillah mate. Mate kok alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah iki terus piye? Lah, Wis mati. Londo mati. Lurah Abilawa mati. Mati Joko Sambang. Berarti niki ludruk lak sampun mantun. Lah, jenengan ten mriki mawon. Lah napa? Lho. Kula tak Mboten sampean ten mriki mawon riyen. Kula tak ngurusi bayarane arek-arek, nggih. aku tak liapno mangan. Wis aja macem-macem lho, Dok, wis main iki. Sampeyan lenggah mawon. Mriki. Seneng manten HP ku tak seneng nggih. Iya seneng tambah senep, Dik. Lah aku ini kok ora apa aku terusan. Thank you.